lanjut pengiklaran dumateng ingkang kersipan monggo. Bapak kami sepuh ingkang kawula hormati, dumateng Bapak Sekdes ingkang kawula hormati, dumateng Bapak Ketua RT RW Dusun Galang Dawa ingkang kawula hormati, dumateng para sesepuh sesepuh Aji sepuh Desa Galang Dawa ingkang kawula hormati, dumateng para alim ulama, para yai ingkang kawula hormati, dumateng adik-adik ingkang kawula tresnani. Nuwun keparenga kula sumulatur nggih. Pramila panjenengan sedaya sami katuran rawuh mriki kinen angeksani niat sadayanipun Bapak kami tuwa jelasan rakyat Galang Dawa Mbudhug Gunung Rejo. Dene kula amung pinangka talangi basa wedhari karso. Bapak kami tuwa jelasan rakyat Galang Dawa Mbudhug Gunung Rejo anggenipun anggelar wilujengan rakyat segan suci mewarni-warni rangkene upacara mawarna-warna ingkang tuwuh saking loing panggayu ingkang kapurba sih kang maha kuwasa kaudi saking sih Ibu Pertiwi ingkang awujud sekul sari ulam suci mewah jejang kepanipun lelawan rasmen sedoyo ingkang sepisan lantaran manunggale cipta rasa budi karso ingkang tulus Bapak kami tua jelasan rakyat Galang Dawa Mbudhug Gunung Rejo caos bekti sarini gondolan sarini rasa dumateng ngarsani Gusti kang maha kuwasa mugia anggenipun kepuwe niat wilujengan ngelujengi 17 Agustus ingkang kaping 7 masa songo katampi purbane kang maha suci saged teka kang sinejo kapanggih kang ginayu mboten sanes pun tambahi puji astuti dumateng para sepuhaning sadayanipun dene kang saaturan malih anggenipun rakyat segan suci punika saperlu caos bekti dumateng ngarsane sang nuhur siyoso mewah sedaya barang purun suci mugia Bapak kami tua jelasan rakyat Galang Dawa Mbudhug Gunung Rejo anggenipun anggayuh kanugrahan saged katekan tinarbuka kang sinejo mila mboten langkung nyuwun tambahi puji pangestu dumateng para sepuh mewangkangan yang sadayanipun ini kang aturan malih anggenipun rakyat segan suci punika saperlu caos bekti dumateng atmane poro pepulen mewah poro leluhur leluhur ingkang celak leluhur ingkang tepe leluhur ingkang karimatan utawi ingkang kira karimatan leluhur ingkang asal saking bopo biyungipun Bapak kami tua jelasan rakyat Galang Dawa Mbudhug Gunung Rejo pramila dipun caos ing ngabekti mugia atmane poro pepundhen pikantuk purbane kang maha suci mapan dateng alam kelanggengan amangguh swarga ayu dene poro putra wayah anggenipun anggayuh kanugrahan mugia minengku karahayon tebih saking panggoda mewah pangerjono mila mboten sanes nyuwun tambahi ide pangestu dumateng para sepuh mewah ingkang aning sadayanipun dene yang saaturan malih anggenipun rakit bubur pethak lan abrit ingkang dipun cok sing abekti bumi geni angin banyu pramila dipun cok sing abekti saged tonjurung lestantun ingkang wilujeng wilujeng ajeng sawiki ngandhap sabengi terselanginipun ini kang saaturan anggenipun rakit bubur pethak
ingkang dipuncal singabekti cikal bakal akal bakal ingkang bakali dusun galen. Pramila dipuncal singabekti sagetun juring lestantun ingkang wilujeng wilujeng ajung sakwingki ngandap sepinggini terus selaminipun ingkang saaturan anggenipun rakit bubur abut ingkang dipuncal singabekti kaki danyang nyai danyang danyang nang mungkin keblat papat gangsal tengah enam tang unggul-ungguli pitu kumarani danyang pramila kaki danyang nyai danyang dipun kawroi ngidenono dumateng bapak kami sepuh jelasan rakyat galeng dalam uduk kuno rejo anginipun wilujengan 17 Agustus ping 79 tansah nggih rahayu dene kang saaturan malih anggenipun rakit sekul brok ingkang dipun kawruhi ibu bumi bapak akasa Surya Candra Kartika ingkang kinarya sandang tangan papan mewah cahya kumala pinangka sarana gesang ing jagrat kang kumular mugi nuwun karah ayo sini ingkang saaturan anggenipun rakit bubar sengkala kangge nulak sekatahe para sengkala sengkala ingkang sak wonten sak jawinipun dusun sengkala ingkang wonten sak lebetipun dusun sengkala ingkang wonten sak jawine griya sengkala ingkang wonten sak lebetipun griya dene yen wonten sengkala ingkang sampun dumawa sageta cahya percaya lamun ingkang dereng dumawa sageta dadoso pengayomanipun bapak kami tuwa jelasan rakyat galeng tuwa wuduk gunung merjo lan ingkang saaturan malih bapak kami tuwa jelasan rakyat galeng tuwa wuduk gunung merjo caos bekti dateng dinten pitu pekenan gangsal uku tigang dasa sasi relas ingkang dumawa wonten ing dinten Sabtu Legi ingkang pinilih pinangka madhege dinten pitu pekenan gangsal kagem nglaksanakaken wilujengan 17 Agustus ping 79 sageta teka kang sinejo kapanguh kang ginayuh lan ingkang saaturan bapak kami tuwa jelasan rakyat galeng dalem utuk kulurejo wilujengi anggenipun mungku ing Bali griya wilujeng sak lebetipun griya wilujeng sak jawinipun griya wilujeng sak papan cobane lan sak raja gadhanipun sedaya redenan sampun cekap angin kula nekralaken wekdalih wonten mikirane Gusti Allah ingkang jangkepi dongane telak belahi wekasanipun slamet Sura Dirajaya ningkrat lebur dene pangastuti kalisa ing sandikala rahayu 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 ingkang sami pinanggih.